Mas Supi. Iki ki lingak-lingok madune golek bolon. Syukur ana urutane. Ora, aku ora percaya nek golek kancane. Tetep golek cewek ngene kok. Golek cewek. Hei. Hah? Jaluk mik kok. Jaluk mik. Oh, jaluk mik. Ya. Ya. Oh, sik awas koncone ge. Yo. Ala kadir. Ala kadir. Ala kadir. Aku iki tukang tambal ban, rezekine sadalan-dalan. Duit tinggalan. Bosan jangan ban. Kok iso? Iki apa ya? Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ya Rabbi. Iki nyawa apa to kuwi? Hei. Kecandal. Candal ruji ge. Aduh. Piye to? Gini. Lah ngomong gemik sik, Des. Mas Gun duwe wireless ora Mas Gun? Kuwi aja nah wis. Ya iki, lab. Anjalo ngerti ora? Lab mat. Mat nyepet set. Engko celok kok pite iso nyepit manuk barang ya.
Wis iki aku arep nyupitke. Piye? Nyupitke. Nyopet apa? Dicepet manuk ayo. Ayo nyupitke Riko. Iki duga. Wis jarang marsa barang. Malah rusak. Ayo. Badal wis. Aku iki tukang tambal ban. Ya. Tente sandalan-dalan. Cing Hop. Ki, sing tak milih sing ki lho nyang sing ana kabel. Ana kabel. Ya. Ana kabelne. Heeh. Des. Oh. Yes. Oh, iki lagune cah sekolah. Iki lagune cah sekolah. Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Ku kira pensil, ternyata bentol. Waktuku kalau aku tak tahu yang mungil-mungil. Asik. Kukira botol. Mesol. Napa? Kowe kok malah Napa? Rasa guyu. Wis. Iya kepiye? Dik, cacarane apa to? Hah? Rek. Acarane? Nyupet ke kelep. Acarane rabine Sebenarnya aku. lagi. Hah? Rabine aku. Ning aku nanggap saiki rabine mbuh kapan? Piye wong piye iki? Kowe ngono kuwi. Ya kok Apa? Embuh. Golek. Oh iya karang le duit saiki dadi le nanggap saiki. Oh, bener. sampe Des. Nggawa mic wae, Des. Iya. Kowe ora nganu. Kowe iki nyampe bener. Yo. Kadang lagu-lagu sik Mas. Lagu-lagu dulu. Lagu apa? Hei, kuwi nganune, Des. Kuwi lho jarite. Kuwi iki jari tembokku apa piye? Heeh. Nyilet. Ya. Astagfirullah. Yo, musik-musik sik. Lagu-lagu sik. Apa? Lakoke sih. Ora lagu. Wajib sih. Wajib sik. Ayo berangkat. Roja. Anak buah. Lu manut Andes. Manut Andes lu. Ayo, Andes joget apa? Turuti. Heeh. Ngono kuwi. Yo. Ayo berangkat. Ayo prakanca
campur baur. Liren se amadan. Ana adan Kasih kesautawis hormat adat asar. Oh, liren sih. Kira ngenteni komat ora? Wis mau komat ora? Wis ladan wis. Ngenteni komat. Wis ladan wis ki. Wis. Wis. Kepiye? Ah. Alah dadak mikir sik barang. Wis rene sik, rene. Wis orane ilang ontele iki rane ilang. Kok nang-nang iki anyedaki sing kacamatanan kuwi kok kepiye? Kudune karo kambine padha rupane. Padha wis to. Wis cocok. Wis. Wireless iki Mas wireless nah. Ora, andeske nek anggere ana sing kacamata ngono kae. Hawane mek ra medeni. Wis ten. Wis kenalan lho. Wis. Ngerti aku jenenge Sapa? Sukinah. Nggih Mbak Nah. Ya ta, Dek? Dek Sukinah. Oh, jajane Pak Ijo. Oh, Asukina udah dipaijo. Lanang. Oh iya. Ya, saiki ngadeg. Ya. Weh. Tak nyanyi bisa lek Ruth karo lek Zen karo Mas Subi iki wis katmu wis nyanyi bengok-bengok. Iya. Oke. Ana sing request Mas Rengga. Apa? Zaman wis akhir. Hah? Heeh, zaman wis akhir. Mati. Zaman wis akhir. Kaya sing gewarokan ngono, Des. Ojo pedeni. Lila Mas, lila. Lila. Ngene apa, Des? Ngriwis lila tenan, Ya. Des. Kami sambit binatang tamu kita. Binatang mah? Apa lah? Ya, gawe. Yo yo. Lilo atiku wis lilo. Lilo ya lilo nek rasane. Najan batin ku kalorong-lorong. Cakep kaya apik. Nanging aku rangkuwa mergo atiku wis iso
Satu lagu khusus buat Mbak Nah. Karena wong wedok. Lek Supina. Sutina. Wong wedok. Lilo Kapiarso. Doni Ojo nangis. Jodes. Tapi aja. Apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku ngoteng lintang rembulan wis ganti talong katiko langit liramu ora kirem barang saiki wis teko Ditinggal kok ya. Sapa sing tinggal wong? Iki Riko. Hah? Riko to. Iya. Kebe nangis ya sing sabar sing sareh jodoh ki ana sing ngatur terus sing ayem pokoknya kipas-kipas cari angin pacar lepas cari yang lain Liyane, kata Hah? liyane gak. Liyane. godong lompong godong pring aja plumpang-plumpang ndak untune garing Kowe. tak omongi aku nek lu karo Nek Rudi payah Karo Rudi. karo Nek Rudi payah Kowe tetep nek Rudi. isu aku wis turu golek Rudi isu-isu wis mumet dase mikir pralon Pikir kelarot. Kowe wis tau turun nang Rudi. wis Mesti Rudi esuk-esuk Apa? mesti. ora nek isu-isu wis Ora. Hei. Lep tak ceritani, rong bengi lho aku turu ro kuwi. Sing wengi kepisan. Alah kono ngentes dilewer kabeh Ora. Nek Rudi nek turu iso kaya diesel Oh piye? Greng. Tak sumpeli prank to. Ngono, Lek Rudi. Kuwi fitnah kuwi aja tapi ora ono buktine kuwi. Saiki aku gumun karo Mas Zen. Oh Mas Jen. Saiki wis gagah. Wingi ngono, saiki wis ngene. Kon madhep rono. Madhep sana Mas. Edan. Iya. Ana sarangan kumo barang. Kowe. Ono dalan tuwa. Ana dalanan tuwa. Lek Zen. Heeh. Lek Biasa Zen. biasane nek cah nom-nom Heeh. kan alise dipleret. Iki Mas Jen kene. Sret, mergane kok kang pikir. Sampun. Yo. Memet mau itu Memet. Iki. Jak omong mbok anu ya wis. Wis. Aku gak mikir aku. Apa? Embung. Piye? Mikir Men. gara-gara kopi bubuk lho jare iki lho. Oh, Kok iso? Nah, kopi bubuk iki bubuke lho sapa ora ngerti aku. Bubuk terus apa? Kayak sik, Takon Andes ya. kayak Andas diarak anu. Ki nyiar ke apa to, Des? Kok nyiarke apa? Sing dong wet limang lampu wet. Sing sung sing kata eswek. Weh. Kowe bahasa apa kowe? Ora. Yo. Wes wes. Kuwi bahasa Inggris po. Enso sofa besa. Ora, ki Andes ki nganu kuwi lho sing nyanyi merbabang nehi ngono kan. Oh iya. Berbahan nehe mesti. Kepiye? Obrol. Kalau sini Berbahan nehe mesti apa? Masih apa? Musim menghangat pipi kafir naik ya daging dari kopi kemenang kopi kafir naik oh yang naik oh mana naik oh Piye? Ora ditelepon. Ditelepon sapa? Oh saya maknya job. Mama anu, oh iya sandangannya teles, anak udan.
Kan nangis. Wes ajale. Malah nangis bocah yo. Nyilese gede wae, nyilese gede. Oh, Weh, nyilese alah, gede. wis. Nyilese gede. Jajale. Yo Des yo, yo selak hujan ki yo. Yo. Apa Pak Jibe? Yo. Ngamu iku. Ayo. Lep mingke panteni lep, mingke panteni sik. Lep. Wis latihan durung. Apa iki lagune? Lagune apa? Wajib ngain. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Wajib kain lanang wadon luru ilmu. Ojo liran itu rusak bodohmu. Ojo liran itu rusak bodohmu. Terus kene ya, Pak Jibe. Ya. Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang. Kinarmo sunah, tulungi paring sembahyang. Tulungi paring sembahyang. Rapiku asale agawe wana. Apa Des? Kegedean, katanya kegedean. Blatra-blatra ya, Des. Mau rasa dewe. Mau rasa dewe. J, sik. Wonten Oh, sik. Des. Aku ki umure wis tuwa, Des. Maksudnya maklum nek boyo. yo. Sik lep. Ono siaran. Siaran Iya. apa? Yo. Siaran berita penting ini. Yo. Pinjang tanggal 29 Juni Satria Rimba badhe kapitasaken wonten ing Dusun Kalangan Desa Sidomulyo. Tanggal 29 malam 30 badhe kapitasaken wonten ing Kalangan. Ugi tanggal 5 Juli malam 6 malam Minggu badhe kapitasaken wonten ing Drojogan Sidomulyo. Apa meneh ki? Wis lep. Wis monggo lanjut ki. Wis. Des. Go Des. Rene. Tandane. Iki yo wis. Tuwae boyoke poteh. Kepi. Ora boyoke aku yo rada makruh. Lagu apa, Mak? Lagu apa? Gerajagan. Yo. Banyuwangi.
iki ngopo to? Kok do payungan iki Aku tau do payungan iki nang kene iki yo santai wae. Iya ki. Oh iya. Iki apik kok. Apa? Tik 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 bunyi hujan di atas genting. Payungnya apik tidak kira. Cobalah tengok jangan cantik. Oh jebun. Benah wis to. Ra jelas. Kowe ini nyanyi. Diritake. Lek Rudi saya tua saya nesuan. Gini ya, Des. Tik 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 bumi hujan. Di atas genting airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok jauh dan cantik. Pohon dan kebun rasa semua. Burung kakak tua hingga di jendela Nenek sudah tua giginya maju semua. Potong giginya, potong giginya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong giginya, potong giginya, potong giginya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Melentuk giginya sekarang juga melentung. Goblok kayak dikumpul cangkemnya. Mosok. Ya. Ya. Jalan Payu. Jalan yo. Ya yo. Sing kene. Mah koyo ulun. Ora aja. Sing ngono kae lho, pojoke lho, pojok. Sapa ora mati. Oh. Des, sing pojoke lho, sing cewek-cewek iki lho. Kono. Keberatane. Aku malah koyo apa kuwi? Iki aku nemu. Endi yo? Malah kok weden. Sik Des. Kowe rono kopelan karo kudunge kono. Kowe rene kopelan karo Iki kudunge ora iki. kompak. Saiki dikompake. Ya. Kowe sing sisih kiwa. Aku sing sisih. Tengen. Ayo. Oh, tutuki Mas ngomong. Ayo. Kowe ya. Ya. Wah, Mas Rudi. J. Aku isin. Heeh. Ditonton serkandine CR. Mangane kuwi rene mbah njaluk. Wah, Kuwi bareng njaluk cilok aku iki. ayo Des. Ayo. Wis angel, wis angel. Malah koyo manuk. Ora Pak, kono. Ayo. Adik ngono. Dideketin sih. Ora madhep guyu. Aduh. Wis to. Ora, iki aku nemu sing paling luntas. Ora ngono ya. Nah, yo. Kancane mati nyak dingu. Ya ampun ade. Semenep aku. Ora do kompak. Ora iso kompak Wis pisan. payah iki. Wis ora Wis, apa-apa. gawe lagu mana yo? Manut. Apa?
Dom-dom, Oh, bintang kecil. jarum-jarum. Yo jarum-jarum langsung ngapain? Langsung lagi bablasan. Yo. Siap. Yo. Aku di dewe. Ayo we. Selamat datang seruan kami. Selamat datang di tempat ini.
Iki ngopo iki? Kuwi sing ketawe kodame iki lho. Kowe aja mendelik. Kok aja mendelik barang apa? Kok aja mendelik barang apa? Aku klebon. Klebon apa? Sego. Wis, saiki ada sekon atraksi. Iya, yo. Oh. Awal Iki mula atraksi apa sih iki? atraksi. Des, klebon apa? Kowe kok. Dadi. Oh iya.
Bismillah bismillah lawan yang berasro. Gusti kang momo kuwasa. Apa? Piye saya kowe? Ya ora apa-apa Ora kok sampeyan. apa-apa. Wis teko sampeyan. Sampeyan oke kok. Ora sampeyan teko dipek kowe kabeh. Des, kowe lek nggo sendal tengen kabeh apa kiwa kabeh iki? Oi, Yo kuwi jenengane sok. Nah, Yoto. Ya wis apik. Apik. Matur suwun sing kei sawerang muga-muga tambah rezekine. Amin. Sehat selalu. Amin. Sing gure ngondango. Kowe isih kuat salto. Aku Jaman bisa Jaman wis akhir bumi goyang Akale jungkir akale jungkir negarane bubrah Jaman wis akhir jaman wis akhir bumi goyang Jaman wis
kafir langite padang atine kafir uripe lakon apa nang iki? Kak Bali. Ya, kalau Bali. Lilan nono. Des, dhewe le bali go iki lho. Mit mule. Yo. Mesti kula yen kudu jodone Iman bisa yen to ati digawe jiwa batin kula boten rila yen to ati disilo sia. Dari makinan wau